kaya gangsingan mubeng mongko barang gedhe krasa awrat nadyan to ginubet naga saya mlorot kang ardi mandara bongkote saya kelem tebih dereng prapta dasaring toya puwan sigra tanggap sang Bathara Wisnu mandalma dadya bulus akupa apa kowe aja kaget para dewa lan para asura aduh kados pundi menika aku wis dadi bulus kang gedene kagilo-gilo iki supaya aja kelem teka dasaring banyu aku tak lumebu ning sak ngisor bongkoting Mandara iki tak sanggane gunung iki Guncang kanjeng langit kelap katon lerkin sanging sang mawe gandrung girang-girang kang sinandang para dewa Durandara miwah para asura yaksa laju kewala denira ngubengake Mandara satemah ana sorot kaya rembulan cacahe 1000 kang blerengi bingung pating selinguk para buta bilunglungan gumun setahun jembleng serendhek mandhek nggoning geret Bupana wujudan wanita ayu rupane mijil saka kesirarnawa ngagem sarwa putih tur semrawong jelalatan netrane para yaksa iki mau apa? Mau bubar sorot rembulan kaya cacahe 1000 blerengi lah kok dadi wanita. Iya. Ayo dioyak to. Aja dioyak ya awake dhewe lagi makarya kok dioyak iki. Lemu nyekel gluning naga mbok culke iki kok dadi apa? Aduh, enek wong ayune kaya ngono. Saka pucuk rambut tekan jempol sikil kok ora cacat piyo-piyo sandangane sarwa putih semrawong. Wah, iya iki. Iya. Kok ketok ya? Ketok apane? Iya. Apa kuwi? Klebu Hapsari kasuwargan. Wah, aku gandrung to. Ayo dipuru. Aja dipuru. Kepruk ndasmu kowe. Bareng ngeculke gawean. Iki mau dawuh Sang Hyang Jagat Giripati wis nelakake yen to buta karo dewa kudu manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen nganti salah siji lunga saka papan kene iki mengko nek ambles gununge banjur kepiye saya luwih abot Bathara Wisnu nggone nyangga. Oh iya. Nggo karepe dhewe. Buta kang grenek wong ayu kok mripate mlilik ae. Bangko nek wis bar nyambut gawe ngono. Eleng-eleng wong ora tau roh wong ayu. Omong semrowang. Mbok bojomu dhewe iki ditukoke ngono kuwi. Man rada piye ngono. Lah kok ora bojomu dhewe, bojoku tak tukokke ngono kuwi malah elek.
Nek bentuke dadi beda. Dadi kowe entuk nututi cah aja ditututi. Wangsul marih para buta miwah dewa denira ngubengake Mandara tanpa kendhak gumuruh ubenging gunung toyaning samudra kesirar nawa muncrat saya angu nyipta alun gumulung ingkang gedene 7 gunung ing sela-selaning alun katon ana jaran sembrani putih memplak mawa suwiwi mabur ing gegana Dewa yen Turawa prangkasan sayang yen to katu saking pucaking ukir endah mawa suwiwi handaplang niwonengen tumumpang ing meka malang katon sumunar cahyaning kang jaran Oces Rawa ya jaran Oces Rawas katon asri lamun to dinulu sesawaning langit sak nginggiling gunung Mandara ingkang pinuter dening dewa miwah yaksa ndedel kayuh langit biru anenggih sang kuda Oces Rawa ing atase jaran sandangane jangkep ing donya datanana ingkang madani mawa praba nganggo cundhuk salebrake manca warni pinaretes pinaroda biur mawa uncal niwonengen miwah sampur ingkang kaliwiran dadi lan pantese gegelang mewah mawa jalu saya ndedel ing antariksa manjing kasuwarganing para dewa para buta miwah para jawata kaya meh ketelasan daya abet saka nggone nyambut gawe tanpa kembang ngubengake gunung ingkang kliwat ukur kaya sirna keketek bebayune nganggo ilang otot ayune satemah kekalihnya nglumpruk kaya kapuk waduh waduh wah aduh ini dia wah oh Rong ilahing awik namastu namasi damah layak gegerku kok krasa abot jebul saya mendelep gunung iki ora ngira buta lan dewa kowe padha katriwandan aku ra maido kowe mesti kekesel
Wis tak sawang wiwit mau wong kekeselen ki wis ketara. Mula sing kulino makarya nek wong kulino nyambut gawe upamane let-lete sedina sewengi. Kuwi mesti nyangawak krasa penak. Lah ora oleh menyambut gawe iki lete kesuwen. Dadi nyangawak lara kabeh ya kaya ngono. Andek kuno lek lagi mangkat kaya ya Allah. Do cukur. Gue arep rene kok cukur. Sing mbok pamer iki nek sing gumun iki. Foto apik-apik mustakane dadak dicukuri barang. Lah nek saiki glasah kaya babatan pacing kaya ngene iki apa ora ngisi-sini. Aja nganti kawanguran Sang Hyang Guru. Tak kirim daya kowe. Kuliah bebayung. Ratangnya jejeki. Waduh. Wah. Aduh. Iya romangsaku kok kaya ngimpi petuk wong wedok sing semrawong mang. Lah apa to? Leren sedilit ana ngomyang kan dindi. Waduh, mergo sapa keseling awak. Wah, nek kaya ngene tanpa mandeg, mongko entuk-entukane do ora genah. Lah mung klepar do mabur siji-siji. Lah iki engko entuk apa? To banyune iki sok kapan? Sabar. Sabar piye? Kowe ora ngerti nyambut gawe kesele kaya ngene. Wong pancen golek tirta amarta kuwi angel ora gampang. Aduh. Iki wis jedul pirang-pirang kok ora nek sing kecekel. Apa matur paman pukulun Bathara Guru apa piye? Aja ngisi-sini. Dewa dipercaya kok dadak matur. Diteruske. Naga Sesa, kula. Piye awakmu piye? Waduh. Awong diolor-olor ngiwonengen wit mau. Lah sampeyan kabeh kurang ngrasake piye rasane nek diolor-olor semono suwene. Nalare nek mung ula lumrah wae diolor ping 3 ngono wis. Lah iki wis diolor-olor ijik dicampur banyu. Mongko banyu kesirar nawa kuwi mawa susu. Wong awakku kaya ngene kok wit mau dilus-lus nganggo susu. Wis pikiran dhewe kowe. Nek ngono kowe malah ora kesel piye? Malah rasaku ki kaya ngangah-angah ning piye meneh iki gawean buntutku dicekel dewa-dewa semono kae. Guluku tekan sirah diewer-ewer karo buta. Wis. Gegerku ki mlocot kabeh. Apa rumangsamu Gunung Mandara ki ora enek watune. Watune parang pating jringih kaya ngono ki ngeneki sisikku ki suwe-suwe tipis. Kaya dene lulang dikerok. Wah, nek tak gagas ya bener ki lha piye ya? Iki sapa sing iso ngubengke? Apa anu digolekke tali gunung semene kok ditaleni iki lek gawe tali pirang taun. Dawe pukulun Sang Hyang Giripati iki wis bener. Pancen ulun iki kudu gubet gunung iki. Ning kowe iki ya nganggo komo-komo nek nggeret buntutku ki ya sing penak nu lantarane buta karo dewa ki sing rada piye ngono. Kok rumangsaku wong ki nek ora akur kuwi ndudute kok malah marake lara. Moko nek jatine sing geret sing dudut kuwi dewa kuwi alon-alon iso mak kleser ngono ki penak. Dirasake penak ora sijine karepe alus kleser butane mak brol.
rumangsane kaya garap apa aku ki wujud titah. Aja mbok suwiyah kaya ngono. Oh, dadi kowe yo ngrasake lara. Kejaba lara yo mumet ta. Ngene kaya gangsing kok dikira ra mumet. Mumet aku ndas. Pusing. Tembung apa? Oh, bengke meneh. Oh, bengke meneh. Sumlorot malih ing gegonan nggih ketok pewujudan ingkang aran Kastuba Mani. Ya manik Kastuba mustikaning watu. Mawa cahya mrengi arep sinaut dening para buta parandene kelem ana ing banyu. Sanggap sang bulus akupa anenggih jatining sang Bathara Wisnu srana demplok ana ing cangkeme. Trembelane ilang nyemplung banyu. Wah, karepku kuwi mbok ya men kumanan ora ketang sithik-sithik kowe. Anggere nek nyelorot kok mesti ilang. Bathara Wisnu piye? Iki wis ana tutukku. Lho. Yen ngono dadi duwekmu, mengko gampang. Tutukno nggonmu padha nyambut gawe. Aduh. Iki mengko rampunge kapan? Mengene wae. Wis to rampungno. Iki kaya-kaya wis meh tuntas. Tandane nek wis rampung kuwi metu apa? Apa ya metu sego. Kowe iki ya ngawur. Iki mesti saya endah, saya aji. Merga sing tuwuh saka dasaring Kesirarnawa ki dudu sak barang nanging barang gaib ingkang ora saben dewa bisa meruhi. Piye nek ngene carane terus mulihku ki sok kapan? Saya sengkut mubeng Kang Mandara wis ora kena diitung ping pirang ewu ubengan. Abot cangkaing suku para dewa buta arsa ngalumpruk malih parandene ana daya luwih ingkang mijil saking Bathara Wisnu. Siga mijil Bathara dan Wantari ingkang asta Sweta Kamandalu ya kendhi pratala. Dadya kagyat kang salmumulak. Sang Mahayaki sembahane mulut kapurpuri sang murbeng rat
sahanan ingkang dan kanang sing tasih mawe buku salku masiring telan Warta Sang Bathara Wisnu wis badhar jatining wujud saka bulus akupa ingkang nyangga Mandara klenging kesirar nawa dadaring sarira dadya dewata ing untara sagara anenggih Sang Bathara Suman daya-daya dedel kayuh langit mungka jengkare Bathara Danwantari ingkang ngasta Sweta Kawandalu nadyanto saya kendo yaksa miwah dewa ngenira ngubengake gunung pating plilik netrane para buta saya dangu saya menteleng mulaksanya para jawata kaya krasa yen to para denawa mung den apus krama dening para buta pengarepku mau ora melu ngubengke iki engko gek mau ngapusi awake dhewe asing kok nyambut gawe kok mung wong ngene-ngene iki kok mung tenguk-tenguk arep nemu kethuk karo meniki Bathara Wisnu wis metu saka sajroning samudra Kesiralnawa wis malih sarira wujud Bathara Wisnu meneh engko gek aja-aja gawean iku wis rampung. Dewa. Klebu kowe uga ngapusi aku. Tak jaluk kae mau sing digawa munggah. Anggep apa Bathara Wisnu kok nututi Dewa war dimplok dhewe neh piye. Bathara Sambo aku saiki wis emoh ngubengke meneh emoh ya sakarepmu kowe bali ning ndi Gunung Mandara balekno ning Langka penak men sing mrentah nggo rene mau sapa iki
Kondur benteong gedene karo angin gumrubuk nyurung mega malang bantre ora elok mesti kae dewa bayu apa wah suarane kaya gluduk medhuna Lah pripun? Rumangsaku dewa sing cilik-cilik mau ora mitayani barang ki metu sing gerangan. Gerangan gedine ra ilok. Nika Bathara Bayu. Ayo. Bayu ki mongko nek ana kayangan nabuh gamelan Lokananta mung ngrebat. Nek tandange kok gegirisi men. Wah. Bathara Bayu aja ngendel-ndelke dupes jarikmu apik. Kok perkara jarik-jarike nggih poleng. Wah, ora mesti wong kae solan salin kok. Wong kae nggone wong dodol ngendi-endi anggere muni bathik tulis muni dituku kok. Kono kuwi sumpahe lho wong ora madang nek ora duwe jarik. Wah, kuwi Bathara Bayu. Lah kae sing arep mau kae Bathara Sambu. Bathara Brahma ya enek Yamadipati ya ana.
Temboro mau tau melu kene ning saiki wis ora melu. Mbok digenahke sebabe ra melu gah. Engko aku genah-genahke ndak ndaraki meling-melingke. Ndaraki ngakon bali meneh. Jare ngabarke ning kono-kono janene Temboro ki bareng wis balik rono anu maune arep ngraketke daging renggang ngumpulke balung pisah. Balunge sapa? Buta karo dewa kok ora enek dulur apa-apa. Malah isoga memungsuhan ora enek ngrampunge. Oh ngono. Iya. Layak Temboro ndek ben melu ming sedhela. Ngalor ngidul karo buta sing melet-melet kae. Ora jenak terus saiki bali ning gone Yamadipati meneh. Men rasa diitung wong kok ngono. Wah, Bathara Bayu. Ngidak dengkul. Aku didukang bener dodo maknya. Dijunjung nganggo sikile tangane ra gelem tumandang. Didukang bokongku aku malik mak jempalik terus didukang meneh menclat. Kok sik kaya ngono tandange ya. Mongko tangane jare Bathara Bayu ki sing kiwa lara tur icing gegem kuku. Takan lara kok isih kenek nggo nyambut gawe. Ha iya. Wani ora? Wah, aku kapok aku. Didukang menclat pitung depo iki mau wis ngantek mak nyet. Pegah. Wis kono ganti kowe. Wong ora mula dadi wong ki dadi wong sing wegik-wegiking wong. Nek dadi prajurit duwe jiwa wegik, kuwi jenenge prajurit jiwaning kakung. Duwe bala prajurit cacah sapta. Supaya aja nganti kagiarnan. Iki tembung apa? Tembung kok kagiarnan. Supaya bisa dikendhaleni. Oh. Kage maju lekaning atiku. Sopo pengen tak untapke nyawamu? Wah, gaglak limpah kowe. Wat iya, wat jatuh. Wat dah. Bathara Bayu iya. Minggatuk Balya yang dang kamu apa? Nyilihke diulihke. Gununge saiki kelem. Saeneng-enenge dewa pangan. Oh. Yo. Hot. Ayo ndih tunggale. Ora gelem do mulih aja takon dosamu. Mundura. Ayo dirumpung katemane sing digawa dewa kae mau apa? Kathik Bathara Wisnu wis wegah dadi bulus. Wis emoh dadi kura. Diubengi Dewa Wisnu aja nganti mrucut.
nalika samono gegancangan tindaknya Sang Bathara Wisnu Dewa ingkang pranyata anututi dhateng jengkaring Sang Bathara Danwantari ingkang ngasta Sweta Kamandalu dupe wis saged tinututan arep rereh Sang Hyang Dwanwantari tanggap Sang Bathara Suman sigra lun-lunan anyaketi nyang lunging kadung malang pengler kalsani Indra Kesna Tukar dieng lunga ganing harga ilahing awik namastu namasidam kaki Wisnu aja kaget yasira ulun Bathara Danwantari ingkang ngasta Sweta Kamandalu apa ingkang sira upaya lan apa ingkang mbok udi kanthi makarya bebarengan kelawan para raksasa katemane sira nganti malih akupa satemah sira sumurup sejatining ulun ingkang nggawa pusaka iki sira nututi laku ulun kaki rohanira ya kendhi pratala Sweta Kamandalu iki ingkang sira upaya ingkang jerone isi tirta amerta tan kuciwa mama nise manggap Sri Nateng dalu Siniwaka Sangya
Procase haglar ning cakra lo winulat winulat alang ngut prandene maksa kebekan aduh pukulun pangabektinipun Wisnu mugi kunjuk ing Sanapada Paduka pukulun sang Danmantari ya kaki Wisnu ulun tampa karya bombong casulun pangestu ulun tampanana kaki suman kakapun ing jimat paripih pukulun paring pangestu Paduka sangit boten nyinten bilih Paduka ingkang kula upaya nyatanipun saking dasaring Kesirarnawa mijil Paduka ing sampun paring ngasta tirtamerta inggih ingkang minadaning Sweta Kamandalu pukulun iya kaki sadurunge iki tak paringake dewa lumantar jeneng sira amarga sira ingkang tuwuh budi makarti satemah pakaryan iki dadi ngelih Mandara nganti temeka ning Kesirarnawa apa dene angudak samudra puan nganti tinemune sira sangga kanthi cara malih akupa Kaki Wisnu ora sadengah dewa bisa kanggonan nanging kudu dewa ingkang wis bisa nganggo anggon-anggon ya ingkang winastan anggon-anggoning rahayu budi liripun anggon-anggon rahayu budi kados pundi pun anggon-anggon utawa sandangan ingkang ora gelem rusak yaiku padha jejegna panembahira kawula nuwun waratakna pawarta iki marang kabeh para dewa kawula ngono banjur uga anggon-anggon ingkang kudu pinangan panganan kang ora bisa entek yaiku beciking darmanira sapa ingkang weruh marang uripe sasat weruh marang ingkang nitahake ya Sang Hyang Widewasa meruhi jejeking panembah urip iki kudu bisa matrapake batine dinggo tumindake urip ingkang sarwa becik mula becik ing kalakuan ya dharma iku kaya dene panganan wae dedhaharan ingkang sarwa enak-enak kang ora bisa entek selawase mula yen wis bisa mengkono yektine uripe bisa ngrasakake ganjaraning urip sejati ingkang dadi wong ingkang rahayu budine leng-lenging mangu-mangu mangungkung kandhuan rimang lelena tanpa kandhen yen tan tulus mengkut Yahutama Sinarendra Wusnya aduh pukulun sembuh bejo kemayangan dene dumadesing Bathara Wisnu kinarya ngreksa katentremaning jagat kala wau tamtu badhe saya wuwuh daya kekiyatan pukulun kejawi paring sabda tama saking Paduka ingkang ambabar pepadang jinglang ingkang sami pinandang inggih Paduka kepareng badhe matedhakaken nugraha agung wujud Sweta Kamandul dalu ingkang awujud tirta amerta menika pukulun iya kaki sejatine apa dumadine titah iku sekawit saka sonya ruri tegese suwung ingkang tanpa napa-apa mulus kang datan rusak kaya dumadine jagat agung iki durung kepadangan lan ora ana kiblat merga durung ana ingkang ginawe antara bebasan ngluwung tanpa ujung nalika iku ana cahya saka Hyang Widewasa murup angkara-kara mulat-mulat cahyane abang biru kuning ingkang dinarani dahana geni gedhe ingkang lawas-lawas metu hawane ingkang biru kumukus ireng dadi amun-amun yaiku swasana tegese panggonaning urip ingkang ngebaki papan suwung mau banjur ngandangi utawa buntel sing dibuntel ya kuwi cahyaning dahana
Mula geni mau banjur kalimputan kekemul. Kukuse ingkang saya kalimputan kekemul cahyaning geni mau wekasan nyuwara kumrangsang. Dahana metu kringete lan prabawa angin ingkang banjur nyingkirke kukus sing ngubengi geni gedhe. Amun-amun ingkang alus dadi angin, ingkang kasar campur dadi banyu. Ingkang kumledhang kaya sawang diarani mega, ingkang akas mendhuwur dadi akasa, ingkang akas mengisor dadi bumi. Mula kang saka iku kumyusing kekringet saya gedhe temah campur hawa banjur ana rerupan ingkang dihen ingkang dadi pepadhanging titah marcapada banjur ingkang kapindho Sang Hyang rembulan kaping 3 lintang utawa Kartika sumebaring awang-awang duwe sorot nanging ora bisa madhangi bumi. Lintang kuwi mung dadi pepasren ing kono lawasing yutan taun akeh lumadining bumi ingkang mubeng manut lakuning tata surya banjur ana panguripan. Wiwit saka kewan gedhe-gedhe kang sarwa galak yutan taun lawase banjur ana jalma manungsa. Kang kula kabeh mau dumadi saka warananing dewa. Dewa ingkang asipat kawasa mula kang saka iku wis wancine ya mung titah ingkang wujud dewa. Uga saperanganing manungsa ingkang kasamatan wirayating dat yaiku dayaning Tirta Amerta kaki. Siang Pantara Ratri amung ceta pukulun tano lian kaeksi mila katur ulun saturaken saking panpun tanpa pepindhan ulun. Iya kaki sadurunge ulun ngawat-awati manjing kasuwargan jati maragake tumuli tampan ana Tirta Amerta kang winadan sweta kamandhalwi lan waratakna kabeh para dewa. Mung tak wangeni nadan to buta melu makarya nanging aja pisan-pisan para denawa mbok lilani ngunjuk Tirta Amerta. Liripun kados pundi? Buta iku watake angkara buteng betah nganiaya yen to kalis ing pati merga ngunjuk Tirta Amerta iki donya iki bakal isine mung angkara murka. Jagat raya labet dewa wis ngasta Tirta Kamandhanu ya jatining Tirta Amerta parandene para yaksa miwah para buta bating glidrah ngalor ngidul bingung bilulungan semelang atine datang kebagian Tirta Amerta solah krida iwanengen nganti kaya ngobong kaono. Oh